بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الشيخ علي الشديدي رحمه الله تعالى: من أكل الحلال لان قلبه ورق ونار وقل نومه ولم يحجب عن حضرة الله تعالى. وَمَنْ أَكَلَ غَيْرَ الْحَلَالِ قَسَى قَلْبُهُ وَغَلَظَ وَأَظْلَمَ وَحُجِبَ عَنْ حَضْرَةِ اللَّهِ تَعَالَى وَكَثُرَ نَوْمُهُ. Wonten ing mriki dawuh sampun dipun terangaken dening panjenenganipun Al-Imam Ali Asy-Syadzili, bilih sinten tiyangipun ingkang kepingin gadahi ati ingkang lunak, ati ingkang lemes memes, ati ingkang lembut, ati ingkang padhang sehingga mboten wonten raos sumpek rupek ana ing sak lebetipun bal. Ugo sinten tiyangipun ingkang kepingin anteng anggenipun qiyamul lail, anggenipun ngelampai ibadah langkung-langkung, anggenipun sibu wonten ngarsanipun Allah menika kanthi entenging rogo. Mula tiyang kala wau kedah aklul halal, ya iku dahar dedaharan ingkang dipun halalaken dening Allah. Mula ten dikimpun jelas man akalal halal lana kolbuh, sinten tiyangipun ingkang dedaharan saking dedaharan ingkang halal, mula lana kalbu atine bakal lemes, waraka atine bakal lembut, mboten kasar, mboten gampang muring-muring, wanara lan atine dadi padhang mencorong penuh dengan cahaya. Wakulla naumuhu tur anginipun turu bengi, niku wau diganti kalian akeh melek ana ing wayah bengi merga kangge sibu wonten ngarsanipun Allah. Ingkang terakhir, sinten tiyangipun ingkang dedaharan daharan ingkang halal lam yuhjab an hadratillah, tiyang kala wau bakal dipun buka atinipun mboten ketutupan saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dadi nek ningali menika dawuh pun jelas, Mbah. Intinipun nak sampai saat niki kulolan panjenengan kok tasih ngerausaken ati batin kulolan panjenengan setiap hari-hari ini niku wau kok sih kaku, mboten gadai rasa welas asih, mboten nggadai kesabaran ingkang longgar. Hawane niku wau kudu wae ora beneran. Ati niki cok seneng golek kesalahane wong liya, ora trimonan, pokoke intinipun setiap hari-harinipun sing diraosake wonten ing sak lebetipun ati menika sumpek rupek
resah lan gelisah. Niki wau kabeh nandhakake bilih makanan ingkang kula lan panjenengan dahar menika saking hasil ingkang boten dipun restui dening Allah Subhanahu wa taala. Dadi mbah, nak sampai saat niki ten ati batine panjenengan niku kok sih enten rasa resah gelisah sumpek dalam ngadepi urip ning alam dunia niki mboten wonten ketenangan, ora duwe rasa ayem jenjem tentrem, mboten saged emut dhateng Allah kanthi istiqomah. Nalikane ajeng tangi bengi niku wau abot raosipun, bahkan wis tangi kadang wis linggih tenguk-tenguk, ya ambruk meneh nyekel bantal, akhire keblabasan tekan subuh. Semanten ugi ati dijak dikir iling marang Allah niku mau akeh laline, keentuk itungan 10 dikir Allah Allah, hawani wis abot wis wegah. Kabeh niku wau nandhakake nak makanan sing kula jenengan dahar niku terose panjenenganipun Al-Imam Ali Asy-Syadzili niki wau kemungkinan dereng halal mungguhipun Allah Subhanahu